Tandrane Ki Lurah Semar lamun tinitra ing Sekar Yuda kenaka? Sang Badranaya Sapa wong ngundang aku iki ya? Sari Rogeng Ngaah. Sinawang Amraati. Hati aneh temen aku kok digandrungi wong. Wong kaya ngene kok meraati kena sing muni iki ndek pamrih karo aku. Saora-orane aku kon melu ngedeke pagering omahe. Aja samar, Nduk. Amraati aku kuncung. Pancen kuncung iki dadi kembang ana ing aku. Krana kepak kuwi ora cacat yen ngambung bisa mepet. Aja kleru tampa ngambung putuku, ngambung anakku. Lambe ngawet ya manang ora jebret. Untuk bugang amrak kabu. Ya syukur, Ngger. Bocah iki laire karo aku tunggal sak kelurahan. Mula ngerti mungguh tandraku kang sak benere. Dheweke sak temene wis cilik wis rasa kedanan nyang aku. Ning ya kuwi aku ngimpi. Terus Nduk. Weteng gedhe. Iya. Ndriya. Kene iki jenenge ora weteng gedhe. Weteng kuwi tandrane lir gumuk ngono. Terus, Nduk. Bokong gedhe. Kokong barang. Amraati. Ai. Bergegek ulek-ulek sadulita nyebut kok lali apa neng. Sak suwene padha kayeng bocah-bocah iki mau. Anakku nala gareng Petruk Bagong bareng aku teka. Pating klepat kaya ditundung bocah iki gek nyang ndi tule. Nala gareng tuli kuirine ya tuli bapakmu ijen tanpa ruang. Bocah iki mau gek nyang ndi? Pirantine kabeh ditinggal kok wonge ora ana. Teken Kyai Panuduh, Bathok Kyai Panembung isih sumanding kok dadi wonge ora ana mau gek nyang ndi. Ya. Aku ngerti watak wantu lagu lagak lagon lan lagiamu. Umpet ana lak-lakan naga bebasane. Ning yen tak tembangake kagok ketanon laras lindro barang miring, kowe mesti teka tanpa tak undang tintingane saka 6.
Irung kepak aku wis. Tak rumangsani irungku kepak. Minak jingga saup emas jingga saupama Dayana nembang jangkah wuri kuwi entuk dening mundur. Mas dingga tegese mas abang kuwi suwasa. Mula tanpa mundur mrawasa angkara murka surasane kok becik temen. Ribut kareng kuwi ndang rene. Rene gandulmu cak ya Bud. Ora gelem ora coba sepisan maneh. Kono sapa sing muni, Nduk? Oh, jangan, Nduk. Gus, kene kok ya iso nirokke gregelku. Ayo calon pisan ya mesti apik. Dewa Tirta Wantaya Mungunendra. Dewa Tirta Sang Hyang Baruna wantahe wong Mungunendra kuwi nggugah. Mula Prataruna panggah labuh negara tule. Baliha nala karen. Apa mau? Kowe rene tule. Wah. Saja adoh banget ngono iki lagune iki. Ya. Aku tak suwan rono ya, Mo. Aku ki wong melek lho ora turu. Ngono. Tek aku rono ki wong ora turu, aku melek lan aku ora nglindur, mula pelokno dhisik. Aku ki ora nglindur lho, Mo.
Ning apa kowe kok nangis? Kowe kuwi njaluk lagu wis dituruti. Suwing lagu lumrah iki gembira lah kok malah nangis sesenggerukan kaya bocah kene ngopo? Oh, mo. Sutuk gunting tatu loro rasaku mo. Perkara apa dole? Oh, sapa wengerane longso? Tak eman-eman, tak mimi. Tak reksa, tak jagani. Tak tinggal mak klepas dilo aku mlebu panganan wis entek iki mara. Oh, sing do dhisik iki sapa? Monggo. Padha karo adegan Wawara Windu. Keh para rewanta kang mangsa wowoan. Kaya kapi sapa kowe? Kowe bab siji omong. Paping loro sumendar rasane atiku. Bareng aku krungu langgam aja nglindur mau kelingan bojoku sing tak tinggal ana praja. Apa ya padha karo bocah kuwi dole. Apa-apane jebles. Mung yen bojoku kaya lakune kar yen iki lakune cekeh. Ning aja disawang nggon laku, sawangan nggon budaya. Yen aku kelilan sarta diparengake dening Rama, mbok bocah sing nyuwara iki tak peke mo. Kowe wis weruh ndlem apa urung? Piye ta? Tak ombekke kowe mendang jenat. Apa kowe ora ngerti pirang-pirang dina iki tak mbil? Apa kowe? Upama wowoan ngono tak blongsong. Aja nganti diunduh liya lah kok dadi areng ngunduh. Ning pancen kodrate kudu ngono. Kuwi biyen ya melu ana klampis ireng kono. Wiwit isih bocah melu. Ora mung kono dhewe ning akeh cacahe. Ya lanang ya wadon anggris padha nggawa kepinteran kok do lali karo omahe lawas. Kaya ngono iki ora kena. Ora kok aku kepengin dipisungsung. Sak cakotan panganan kang nikmat sasuwek sandangan sing becik. Nanging wong gerang kang tansah gereng-gereng kurang karong. Amarga kangen karo gareng iki bakal dadi garing. Yen ora kala-kala ditiliki dening anak putu Doli. Menadyan kuwi dirbe penembung bocah martok pek waton bocahe gelem aku ya ora entuk Doli. Mo. Kowe iki nempuh bebasan kula ndelanggu kok isih owel ki piye? Kula ndelanggu isih owel. Nempuh basan ning cethot gedhe isih owel. Entuk dening diciwel. Aja mung mikolehke kowe dhewe aku barang ya wene ana rasa sengsem. Kowe uripmu karek pirang gongan mo. Kowe iki ninggalno lakon-lakon sing becik karo anak putumu. Ora kok apa-apa tok menolopi dhewe iki piye? Kabeh iki ukur-ukur kekuatan. Kalibermu iki kaliber gareng. Yen kayuh kaya ngono ya bakal kasembatan yen to sarana nglimpe. Ngono. Yen terang-terangane wadene bocahe gelem ya wangsa Budhawa. Tak pek ora gelem kok trima dipek gareng iki sing dipilih apane. Ya mung ana sapetingane sawetara kowe pinter mblantik dadi ya. Mbaya pisan kas kakemo. Rene ana tengah ngalas gek nderek Indrajana komong kendel ora kersa ngendika. Upama aku ngono ya melu sedih ngatasi nderek Indra kok sedih. Pisan kas ki mo. Uler kambang wae pelok 6 kaya ngapa. Pisane semriwing barengi hawa iki. None nenoe mudia
akeh banget lho. Disuduk keris ora apa-apa. Ditumbak ora apa-apa. Disabet pedhang megek wae. Ning akhir jeneng Ketaman Bidoring Budaya iki ya gosong tenan atine iki mah. Sing tak nggo tuladha sapa buktine ndi? Ana aku dhewe. Dadi ora ukuran sapa-sapa ning ukuran aku dhewe. Wong iki ora ana alane yen to pesaja marang lakone kang sejati. Nadyan kaya ngono, citrane nanging karana kedunungan budaya kang ediluhung bisa berubah maune ireng saiki dadi klungsu kok. Kowe iki jeneng ora berubah, kowe iki bangetke. Nang ya kuwi blak-blakane aku yen ditinggal ya tele-tele iki mah. Kok golek yo omah, golek ana omah iki kaya dipageri rapet ku iso tekan kono. Monggo sak temene aku rono iki ya mung arep manuhake babagan budaya. Sambungane budaya lan budaya mau mahanani dadi katentremaning rasa. Katentremaning rasa mau mahanani dadi eseming lati. Eseming lati mau mahanani dadi kedheping mripat. Kedheping mripat mau mahanani dadi sarujuking ati loro dadi swiji. Yen wis ati loro dadi swiji tandha ana dhewe. Kowe gawe tembung aja mbebingkung wong tuwa lho. Balenono nggon singkari dhewe mau keparat. Mula kuwi eseming lati dadi kedhepaning netra. Kedhepaning netra dadi sarujuking ati. Yen sarujuking ati wong loro dadi sawiji ndang gentung-gentung. Dirampok belo ya. Lah lereking pakarti sajak tarik-tarik nang ngerti nemune jebul kaya ngono mengko dhisik lho mo. Kowe aja ngarani apa sing ora-ora lho. Sak temene wong urip iki kebutuhane padha. Wiwit saka tatarane kang dhuwur dhewe nganti tengahan apa dene kalebu kang ngisor aku iki kebutuhane padha. Yaiku kecukupan sandang lan pangan. Nanging yen wis kecukupan sandang pangan aja lali marang kewajiban. Akeh kae ora yen tos kecukupan sandang pangan mau sok lali marang kewajiban. Lha iku kliru. Amarga kecukupan sandang pangan mau amarga netepi kewajiban bareng wis cukup lali karo kewajiban kuwi ora kena. Mula anak putuku padha piyarsakno pitutur ingsun. Kawula manungsa kang netepi wajib iku sak temene dudrung sawijining kautaman lagi sak mestine. Mula aja dolir yen bisa ya kandha bisa yen ora ya kandha ora. Brane hitungane ra semrawut yen to mung sak pertelon lakon ning ngitung piye carane rak ngono to. Ayo dipertelu rak ya ngono to. Iki Petruk munyang ndi tole? Ya mbah, Petruk ndek sikil ndek tangan, ndek karep. Aja takon aku ya takon sing dadi Petruk, dadi Petruk ngapa mo? Wah. Arek padha iki sing ngrungokke kisruhno iki. Ya men tak jarah kok, Reng. Wong kene Semar ki lagu kaya ngono ki lagu anyar kuwi. Ha Semar ki lumrahe ya cekak. Kene Petruk ayo ngono no. Rak pancen kowe bisa nyemar krana ngapa kowe Petruk, Dirondos kowe ya. Petruk apa mo? Men tak jarak kok. Karo iso ngowahi nadane aku moh mangsuli sing apik. Petruk apa? Kowe rene adole, rono ya gelem. Wong kena nang slendrone ngono kok. Ya kuwi slendro karo pelok. Wong slendro ki pancen wis tumungkul kok. Apa sebabe aku kok milih laras slendro? Ayo, beten. Aku malah ora dumeng tuli. Ora mudeng, ora dumeng ora. Slendro kuwi sarwa narima, ya. Slendro kuwi sarwa narima, dititik saka cacahing wilahan wae mung 5. Senadyan sugih gending nanging slendro mau ora pameran apa-apa. Pisan slendro tetep slendro beda yen pelok. Pelok kuwi wateke malak. Yen weruh buktine
Gending slendra kuwi dipelokake penak, yen gending pelok dislendrakake ora penak. Ngono. Dadi wong-wong bebujuan ngono slendra ki mbok tuwa, pelok ki mbok enom. Mula sing kerep dituthuk sing pelok. Marga pelok ki gendinge pepak. Aja ditampa sing ora-ora. Aku pilih slendra marga aku wis tumungkul sebabe wiwit iki aku wis ngluluh diri ya. Ora kowe njaluk gending apa tuli? Aku njaluk gending dengelmu. Wah. Sing tau nekke garengmu. Oh lagu wis apik-apik lho kok diganti kira ya gek Semar to, ora. Lagu kira wis apik to, lagu Semar kaya ngono kuwi sumum wis apik, aja diganti sing ora apik. Sing mirengke ndak do pangling. Iya dole matur nuwun wis iso menehi petuah marang aku dole. Iki tampan ana bata loro iki dole. Nggo ngubur kowe apa piye? Bata kok mung loro iki. Kowe njaluk apa dole? Ah mbok ngono, nak penak ta lagune. Larase slendra aku njaluk rondon mo. Rondon lah itu wayangan wae, renengan tok wae. Loh. Rondon ki apa to, Kang? Ora lagu to kuwi. Lah mula kudu bisa. Rondon lah itu wayangan wae, renengan tok wae. Loh. Rondon ki apa to, Kang? Ora lagu to kuwi. Lah mula kudu bisa milah-milahake ya. Marga lumrah sing durung padha prisa ora bisa milahake antarane gending, ladrang, ketawang, lagu, senggaan, parian, wangsalan. Kuwi lumrahe dianggep padha karepe, mongko sak temene beda. Mbok nyuwun tulung, Reng. Aku enono keterangan. Nah, gending iki bibite mula disebut gending amarga iku rancangan. Gending kuwi tegese rancangan. Lah kok disebut gending? Mula basa Jawa ki pirang-pirang. Ya digending luwih dhisik, ngono iki dirancang luwih dhisik. Dene lumadine ning bebrayan gamelan, gending mono werna-werna. Ana sing tutukan 32 lagi kenong, ana sing 24 lagi kenong, ana sing 16 lagi kenong. Ya iki gending saukuran gambir sawit, yen rondon mau 24. Dadi sak gambir sawit kae ping 4, rondon kuwi lagi sak kenongan. Ana meneh sing ukuran ladrangan iki tutukan 8 ping 4 kuwi ladrang, yen ketawang tutukan 8 ping pindho kuwi ketawang. Oh. Dadi kekuatane dhewe-dhewe ya, Reng. Ana sing kuat nuthuk ping 4, ana sing kuat nuthuk ping pindho. Upama saiki lenabuh ana kene sing nuthuk ana kono-kono, wis ora, Reng? Mo, kuwi jenenge salah tafsir. Lah terus lagu. Lagu kuwi sak ndabaning tembang, sak ndabaning gending. Upamane ya, lumbung desa kuwi jenenge lagu. Swara suling kuwi lagu. Sajak piye kae lagu. Yen pangkur sinom kuwi tembang. Dandang kula kuwi tembang. Yen hae kae senggaan, yen Dewa Tirta mau wangsalan. Oh iya ya. Yen parian mau ngocahake sing sarwa sinimpen upamane klambi cekak ora ketang dadi batur kuwi parian klambi cekak entuk dening kotang. Oh iya. Mula karek sok ana tembang pangkur sing negeske semrawut. Dirak pindha mungging wana. Dirak pindha mungging wana. Soyeng kaga werekta kang murani. Sinambi kalane nganggur. Nah, ana sing arani tirak pindha, ya wis ora apa-apa. Dirak pindha iki tegese woh kang kaya dirake woh kesambi. Mula nggone wana. Soyeng kaga werekta kang murani. Soyeng kaga ki kala. Dadung manuk iki soyeng kaga. Werekta ki banyu abang. Kang murani iki kang mendemi ya iku anggur. Mula sinambi kalane nganggur.
wastra tumrap mestaka entuk dening pecis reng lho kok sik entuk dening pecis aja necis apa ngono kuwi ya parikan wastra tumrap mestaka ki entuk dening iket dadi jarik sing ana sirah kuwi iket ngono ambak padha-padha jarik nggone dhewe-dhewe yen ana sirah kuwi jenenge iket yen ana ngisor jenenge bebet yen ana pundak jenenge srendang. Ah saiki ya akeh hem bathik. Lah iya dipotongi klambi jenenge hem bathik ngono. Mula sak teruse pangikete wangsalan kang sekar pangkur. Tegese diket ditaleni nganggo sekar pangkur. Bau sabining nawala. Ngono lho. Iki kok semrawut aku, Deng. Apa iki ya? Bau sabining nawala, bau sabin iki etungan sak karya, rong karya kuwi cara kuno ngono. Ning nawala mau. Ayo, saiki kuwi genah ra iso negeske kuwi. Bau sabining nawala. Layang kuwi ana bebaune. Ya kuwi kang ingaran lelangen. Mula kinarya langen pribadi sing duwe bebau kuwi ora mung layang kalebu tulisan kuwi uga ndek bebau. Bebau mau patokan ngono to. Ah saiki Slendra sing tak jaluk iki kira-kira iso nuruti ora? Mulya aja crikis ndang kuwi njaluk apa? Ya gampang-gampangan wae aku njaluk gathik glinding Slendra Patesanga. Lho, penak ta, Reng?
sing perlu dirembuk. Lan ning awake dhewe iki ya mbuh gedhe mbuh cilik. Wis bisa diarani seniman upama tansah rembuk ana bab seni ora ana ngalange ya, Reng. Ora. Biyen ki lagu iki utawa sendon iki utawa jineman iki kuwi jenenge glathik glinding apa gathik glinding, Reng? Yen Kanjeng Eyang biyen kene ndhawuhi malang aku jare gathik glinding. Lah iya. Gathik glinding, gitu. Dadi ana wujudan sing gathik wekasan glinding. Ning bareng salah pangurungu ana sing jenenge glathik glinding mula cakepane jerone kabeh sarwa manuk. Gitu. Wadene kok ora elek malah dadi lan apike. Lah mengkene iki lho dayaning budaya. Najan sak temene karo judule ora cocok, ning bareng diseni cocok ukarane runtut, cengkok ya penak dadine ya kepenak. Yen wis pembauran ngene iki upamane kowe gawe wedang teh ya, Reng. Yen teh karo gulane campur lan wedange, engko harus tak selehke gelas aranono gulane endi, tahe endi, mesti ora bakal ketok. Campur ning malah dadi nikmat rasane. Lah kuwi wujuding budaya ana kono kuwi. Ora beda kaya tembang ya kuwi, gathik glinding kuwi. Ana sing iseni cakepan nganggo Singatirta mangsa jalma, pamane ya. Singatirta ki genah boya mesine. Nggon mangsa jalma ki kira-kira ya tau eneng wong dipangan boya. Mula cakepane candhakane nganggo boya kuwi ya luwes, ya apik. Ning sing asline biyen cakepan gathik glinding kuwi kawis pita ya bangsaning wangsalan. Kawis pita wis bejane nut-nut nang lha suntrut-suntrut dekutrut suntrut-nutrut betut mirat mirut bapak urut miturut konangan wong wadon nedeng ngono biyen cakepane ngono. Nganggo tengok-tengok nang gilang barang kae. Ha kuwi mbuh karepe sing gawe ning nyatane kaya dene wujuding wedang teh mau bareng dicampur wis ora bisa diarani gulane endi tahe sing endi, anane amung rasa penak. Putra kombane ning apa mo? Bagongmu nyang ndi? Akae Bagong ketok tak takokke. Gong? Perang timbali Rama. Derek kendara jana kowe nasa alas munggah gunung mudhun jurang ora tau ngombe ora tau mangan awakku krungsak tanpa turu. Aku tak rono aku njaluk rujak-rujakan yo, Kang. Ha mbok iya. Rujak-rujakan dados pelok patut barang.
Apa Mbak karo Mas balenono meneh nggon rujak cingur tanpa gamelan. Vokalis tok. Iki gambarane wong wadon karo wong lanang. Nari anteping tekad sing tok senengi dhewe iki melu sapa rak ngono ta? Enak dhewe kakang rujak apa? Monggo tumrap aku adik rujak cingur. Kakang karepmu priye? Lho kok ngono? Nyata iki karepku rujak cingur. Yen ana doyananmu jebul rujak cingur. Aku seneng yen kowe ora nagur. Lah, mula para wanudya aja sok nagur ya. Sing asli sing otentik. Ning ya wewaton kodrat lan kadewasane dhewe-dhewe upamane. Saiki mengko sing lanang mangsulane seneng dhewe rujak ulek. Ayo, Mbak. Saka ngarep. Enak dhewe kakang Leng. Monggo tumrap aku adik rujak ulek. kakang karepmu priye? Lho kok ngono? Nyata iki karepku rujak ulek. Yen ana doyananmu jebul rujak ulek. Aku seneng yen kowe ora ndablek. Lah iki mula dodo ndablek ya ta ya. Nak dituturi iki ya gatekno. Aku seneng dhewe nggon rujak ulek mau lho. Upama saiki aku ganti sing takon. Ya kono mangsuli seneng dhewe rujak campur gedang ngono ki piye? Ayo Mbak. Wis seneng dhewe melu apa? Derek Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Nggih. Ati butuh dhewe kok iki sesuk ilone. Ora. Lah nggih to. Lho ya aja ngono. Lah kok langgih to. Mama saiki enak dhewe rujak campur klepon. Ngamu penak. Nggih derek Pak Kliwon. Bakale ya ditampa kowe melu ngrison kok kaos. Tau nyanggonku njaluk lungsuran kaos tak kei kaos lampu ya gelem ora. Saiki ya warna-warna kok upama aku seneng rujak enak dhewe rujak diwadahi apa ya? Ana rujak tak campur sego. Ayo penak dhewe melu sapa? Pak Narto mleh mawon. Lho kok Pak. Kok aku terus ora ya Mas Parno apa sapa ra ngono. Upama saiki ya warna-warna kok. Lho. Rujak campur jerantah. Ayo. Penak dhewe melu sapa? Ora iso ngarani melu bale. Man aku nak seneng kancaku gerjekan ki. Kancaku gerjekan ki aku seneng kok. Aku ya mangkel abene ki ana kene sing barengane lho, abene kok dadi malah bareng wong liya. Aku ya serik to ditanding karo baleha iki ora. Ayo bener kono menang nom ning aku rak menang kesaid. Ora, aku menang sugih ning sugih perkara. Ora coba. Upama saiki pisan kas Mas aku milih rujak pisan kas wae saiki.
yen tumrap aku enak dhewe rujak tuku nyang pasar. Ayo. Luwih penak melu sapa? Ayo. Pak Kahar. Wah. Ning ora eneng lho pengegong udus rutu liyane dake. Pengegong ketrima ya. Towole. Apa? Ojo rame-rame tak jebreske tewe mbok kowe. Ya ganti tak debu Pak to. Nyang apa mo? Ora kleru wong perkara dialek aja diluputke. Lah ya ki arep nyang ngendi kowe mo? Munggah kuwi dabukan sing luwih bagus menawa iba-iba swaramu. Wong tuwa kuwi guneman seklimah kemlawe sak krembyah. Tumindak sak jangkah kuwi kudu ngarah-arah aja tinggal peparah. Amarga yen kleru arah tan murunga bakal kelumah-lumah tibeng lemah. Ngancik jrambah ora wurung amung bakal sulsah kablasah. Kaya jadah dipangan gajah. Dul kok panganan lho. Piye reng kang Rama ki reng? Mbok coba langsung pamrayoga. Bisane Rama ki ora mung kuwi kok sing dingendikake. Iki wis sepuh wantine sumurup ngeleng. Kok tinggalane yang anak putu iki di gaweke tinggalan sing apik. Wong tau ngajari aku lho. Tembang sinomile gawe cakepan iki ora patut dienggo tepa tulodo iki. Piye wong muni ya. Bakale kinarang kobar pedutan rembok binanting. Gedhengku dek cilik mula duwe mantu wong madati. Mara tuwa ngruruhi maren ana udut bumbung. Gedhengku dek cilik mula duwe mantu wong madati. Rame-rame rok mara tuwa sampluk medutan apa apik to. Lho cakepan sing mengku tulodo iki ya pirang-pirang to, Rek? Aku cakepan gedul ngono kok dienggo ora. Wah iya ya. Jadi ya bener kowe iki. Tumrap kowe piye, Gong? Nah aku Rama iki tak sekarep kok. Arek pirang gongan. Pemawi diwenangke lan diragat dienggo ngujo Rama iki arep ngopo wae aku entuk. Wis ben. Lah uripe Rama iki arek ngopo? Mangan ya ora sepira. Nyandang wis rapati brai. Ora mung arek semeng rasa to sing dibutuhake. Ade wong-wong do gawe ombleh kene ngopo? Aku kowe barang iki mbok wis Rama iki didukung sak karepe ditutke. Ora bubrah kabeh. Lho piye iki? Bagi jane nglulu apa elek-elek? Nglulu apa elek-elek? Aku iki diwenangke elek-elek Rama ning ya aja ninggal tata krama. Iki sapa? Lha. Iki wong tuwa sing nitahake, sing nitisake kowe. Iki wong tuwa sing nyetak kowe. Pira-pira kowe iki misungsung panganan sak cakotan. Sandangan sak penganggon. Aku malah kowe ngembleke wong tuwa iki wis meneng ae Mar. Tak ewangi Mar. Bocah iki totor becermu ya elek nek ngewangi aku ora. Lah wong tuwa iki ngene ya Le. Ora kok kudu tok pisungsung penganggonan sing becik. Tok tonjoki panganan sing enak. Aku ora anak-anakku do rukun ya aku wis seneng tak kandhani. Umurku tambah 50 taun. Aja do cecengilan, ngono to. Ora urung nek ya do isih tunggal sak omah lho. Gunane apa cecengilan iki? Yen wis nggo getun. Amung perkara rebutan bendul iki nek gegere kaya ngene iki ning apa? Nah, Rama ngene iki. Sing sok ora marake kajen yang anak yen gunamu cermang-cermang lho, Mo. Kowe yen kersa manabda kuwi jarane para anakmu iki do arep ngrasake kabeh. Lho enggoke kok mak kliwer lho. Iki piye ra? Kok nyet perkara. Nah coba. Kaya ngono kok dirembuk ana kene sarwe ini jen-jenan kae tuturana ya ngono. Iki ana perpat, iki ana ngumum, bukan sing perlu-perlu, aja bukan sing ora perlu. Baleni bab cakepan Sina mau ya.
Mbok yo gawe cakepan iki sing mengku tepa telodo. Lho. Marna ukuring agesan kang prayoga den lakoni darapon tindak matyana mungguh uger ing urip. Sayekti datan sepi saka wilangan tetelu. Makarya lan manembah lho sarawunging sami-sami aja nganti disaru sepadha-padha ra kepenak to. Nek aku wis apik mau bakal digarang kobar mau. Halaman lawan mulung-mulung ya Gurama. Coba. Hei iki kene tole bentaramu iki meneng wae ning apa tole kowe kabeh padha kulemono tole. Ora malah ora. Guneman nganti kaya sundel bolong. Guneman kok ngono iki kepiye ra? Coba saiki ora ketang ya kepiye wae. Ora ketang sak padha mbok menawa mengko dadi rejaring penggali ndara. Kepengin sedelo iki. Walian pelok partai 6 ndara iki anggere Yahmine iki ning kasatriyan biyen mesti mijil saka kasatriyan. Anggere wanci mengkene iki sing wis sok mijil saka dalem kasatriyan. Lah iki coba kaya ngapa. Yen wis krungu mijil iki ndara engko piye tanggapane, nanggapi apik apa nanggap apik kuwi beda-beda ya. Yen nanggapi apik iki sarujuk, yen nanggap apik iki kepengin gunakake tenagamu dibayar kanggo duit gitu. Kuwi aja rame-rame bentang mijil ngono piye. Kage kaya ngapa suarane aja dairen. Kepleke salah siji ngapok engko. Ki swara ngendi, Reng? Swara kulon kali ngono kok. Iki sing jeneng cengkok nyerempet-nyerempet bebaya iki ngene lho. Aten bisa lali. Iki mijil. Lah, kebrawan dening cengkok mau. Nek arek jenenge dudu mijil ketoprak, mijil Stambul 2. Lho. Ayo. Cengkok mijil men yang mlaku entek numbuk pager. Mak gelodak. Ndul. Ya kabeh mau terpengaruh pergaulan sehari-hari ya, Reng. Padane upamakna iki mau umpamakna. Dadi bahasa Indonesia umpama. Ning ora dadi ngopo. Margo sing muni kono. Itu boleh muni liyane ya tak onyo-onyo tenan. Anak kono iki kleru ae malah tak jurungi kok. Men. Ora dadi ngopo. Menika dinten kula badhe mriko. Mbok menawi sekidhik dinten malih kula badhe mriko amargi milai menika terutami lajeng. Ayo terusno, Ngger.
Mas, para senggaan Mas. Saiki yen diwalik yen ngetan bali ngulon apa sediane kelakon. Coba saiki yen ngulon bali ngetan, ayo Wangsulana. Bareng wis kelakon terus ngopo? Ngulon bali ngetan bareng kelakon, ayo saiki. Ora iso ta Mangsuli? Ngulon bali ngetan bareng wis kelakon terus ngece kok ayo. Senggaan ki ana nambahi kendal ya Kang. Ayo to, yen bener. Akahe padane yen bener kambang kae. Tiu gambar manuk. Ayo. Aku melu apa ento. Lho, ra ya mat to kuwi. Tiu sak gelase. Aku melu selawase. Lho, penak. Tiu sak botole. Bapak turu ketok kondalan. Lho, penak to kuwi jenenge. Wis ayo. Wong le turu ki nang arep lawang limalake lak ngono. Le turu nang arep lawang mulo ketok kondalan. Dirampok beluk. Ora cocok kok nekat bae ora. Kakang Semar. Keluar ndara. Ora, cerak pangan neh ora. Kolak ndara. Ya, panganan neh ora. Kalu ndara. Sementekno men. Aja tak bener iki tak malah muring-muring kok. Anane aku mengkene ora sabab nggonku mingku ing pakewuh. Angadone perang sajroning Baratayuda nanging sapa wonge kuat angrasakake penandang kang tumpuk matumpa-tumpa ingkang pisan anggung kadul wujude momong amusi kulup Abimanyu ing nalika semana gukurana madyaning palagan kinarada kekaman bebasan nganti kaya landak 1000 wujude kasusul meneh bendara ming pringgondane kulup Gatotkaca nggone bebeleng kebeneran nganti wani natake bondo kang larang dhewe wujude Jiwaraga. Teman gugur wanti bengi ana madyaning Baratayuda. Nganti kurang trapsilane Sitrusna Demna wani nyidra Bapa Drunana payudan ora wani adu arep nanging Bapa Druna tinigas janggane sangka ing mburi. Mestaka wal saka gembung kinarya tendang-tendangan banget ora wantara nalika semana aku meh wae kleru penampa kalawan Sitrusna Demna bakal tak lepasi Warastra ewadine Kaka Prabu Indrawati ora marengake ketun kang sarta kecuwane ngrasaku ora ana dalan maneh kang bakal tak anggo nylimur jabane aku amu mengkene Kakang Laila. Yo, iki lucan neh iki mesti ora. Wong Laila kok Laila. Mula sampun saged mastani pilih penandhangipun ndara menika saklangkung awrat nanging menawi paduka raosaken terus kemawon boten badhe telas. Den penandhang menika adile ya mung disandang. Lan mlayu ndara menika kengetan menika salebeting netepi jejibaning kang luhur. Menawi ngantos anggenipun tindak ndara menika kawis tinggal malang tumulih. Badhe kados menapa? Hari saing para kawring ing sampeyan ngeblat dhateng lekasipun Ndara Arjuna. Satriyane wae kurang jejeg adeke iba-iba kawulane. Margi saing menika Ndara bebasan
Kenging kula pamekaken paribasan ron muda kaparengamu pusing penggalih. Meneng ngantos kalajeng-lajeng anggenipun angraosaken kados dene ingkang paduka dawuhaken menika mangke badhe damel ribeting raos pepalanging lampah. Prayogi sawetawis wau anggenakna petang-petang ingkang cangkep sampun ngantos klintu tembe wingkingipun Ndara. Nah, yen ngono iki patut dirani Semar iki rada patut ya, Reng. Lah iya, mau ki ora. Wong kuman bener diklerokke, mengko yen diluput ki anake kok kowe nglerokke aku dasarmu apa pirang-pirang bab. Mengko sak temene anggere jeneng isih wong iki mesti sing nganggo kleru to, Reng. Nah iya. Ning ngene ya, aku dhewe ya wis bisa ngrasakake lan anggreba. Priye to, munggo paringi Rama kok ngono ki sak temene mung jajaki kabeh para anak-anake. Cobaene nang wong tuwa kleru ngene iki anak-anakmu do ngerti apa ora. Yen ngerti ya mesti do ngelingke ora ya do meneng wae. Yen aku ora ngono Kang, tanggap aku ora ngono. Temenape ngaku kene Semar ki kleru ya tak anggap bener. Dasarmu apa? Lah piye to lek bener ki wis kesuwen to. Lek bener ki wis kesuwen. Wiwit nyemar sayane iki pirang taun. Dadi bener sing wis kesuwen mau upama kesusul bab sing kliru ki aja dianggap prinsip kowe. Iki ning ngopo cek Dik? Arep buka-buka neko-neko ngono lho. Aku sih kelingan parikan ciu tok ngono lho. Ya wis yen ngono prenake piye, Reng? Nah, tumrap aku prenake piye? Piye mo? Ngono aku dhewe penemu penake piye, Gong? Oh ngono. Nek tumrap aku penake ya setengokno kene iki, salunga-lunga. Lunga mlaku ora urung ya kesel. Ya ngelak. Ya luwe, mengko ndara lagi prihatin. Ada. Kakang Semar, kula Ndara. Mengko wis ngantik surur mangsang dipatutake maneh nggone padha lumaku. Yaksa Gurara sedang Narendra. Yaksa lelaku kamal malang ingkang gambira marangah. Anggeses yang metu perbawa lesos lir pragempa.